Ibu nek niki sekolah balik ke nek ibu boleh wis entek. nggih. Esuk subuh mah aku bar ape subuhan kan aku adus to. Ape nganggo iki lah kok wis entek neh lah kunjukku esuk ki mang sithik saiki ne bayangno. Dalam waktu sehari loro ngene iki sampean mreng-mreng ora wis sak sabar-sabare jenengan nek aku gak iso sabar aku Mas Dewi. Iki punya Ya Allah sobat api. Iki segitik. Kok gayane ngene, Bu? Jengkel Kayak nari ya. Jengkel Bu, potong jengkel ya. Ya. Alah. Cus. Alah yo. Aku kenal kamu. Siapa? Ya Anda. Bertemu lagi di channel Endah Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Cus! Oke, pakai tes ambil gede minggu. Ibu Yunisara dan keluarga Kendilan. Ayo. Dosa yo. Dosa. Wah, aku nek ngerti. Ya tambah Endah nek ibu dikerjain. Iya, jalan. Ada ini langsung telepon Mbak Endah ndek. Linggis Mbak Endah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kenapa ke? Balik meh. Bu. Senang aku kan nangis kok. Kurang. Nangis deh cerita. Bu Yuni. Ibu. Duduk sik, Mbak. Iya, itu. Ame biasa. Ditangisi entang malah Bu, mesakno. Bisa nduk bar nduki mang lho. Ibu aja niku sholat. Iya. Gak apa-apa, tak tinggal sholat. Kenapa? Ya wis lah. Enggak, Bu. Tekan kene neh wis petukan. Iki Wis mbok keno. dari Piye? Dadak mbok keno kenapa? apa mikiran? Lah iso aku bantu ya kuwi. Ibu Maksudnya nek yo kuwi. iya maksudnya nek tambah neh iki sampe nek keperluan liya ya jane ya iso eneng. Tapi jek nek keperluan liya lah pamane yo kuwi tak silehno apa jenenge tak sambano Mbak Indah sedelok piye? Terusan nggih Bu nek niki sekolah balik ke nek ibu Emosi tenan dino iki lho. Kan buatan pulang dia. sandal melayang. Iya. Sandalku ini. Masya Allah, aku ki Ngeprank Ibu Yuni. Ceng. aku ki sedino ki mesti tiga emosi entan ping pindho ki. Masya Allah. Kok nek gak percaya? Ki yo iki karo iki. Iki tanang tan. Waduh. Iki lho gak percaya. Wis Pripon Bu. Isu adus yo, ikan jek bek yo. Nggih. Pepsodent iki sikat gigi ki blok, iki tumpah-tumpah ning keluarga. Aku wis ngene ya Allah tan aja ngono tan. Kowe pengen ibu umure dawa apa ora tan. Ndek ini wis kena tak kandhani saiki kok ngono lah tan. Iki wis sampe mengkap wis panas sirahku. Wis metu sune. Terus kedua beradus suwi ngono. Dek sore aku ki njukuk.
bengi-bengi iki lho. Iki kok entek, apa aku lali apa ceblok tak goleki wis entek. Nggih. Esuk subuh mah aku bar ape subuhan kan aku adus to. Ape nganggo iki lah kok wis entek neh lah kunjukok esuk ki mang tak takoki alon-alon. Tan ngaku awakmu nganggo pletetane Ibu. Hee Bu, tapi nganggoku sithik-sithik. Saiki ne bayangno. Dalam waktu sehari loro ngene iki sampean mreng-mreng ora wis sak sabar-sabare jenengan nek aku gak iso sabar aku. Ngono kuwi. Kelek sik aduh. Kelek Isuk 1 sore 1. Lah yo coba bayangno. Guys, pabrik wis gak tutup ten. Nek ngemene pagi ini untuk sore dan habis besoknya lagi. Apa iki sing sekali ilang? pakai. Apa aku sing wis ilang ingatan? Masaku aku lagi njukuk entek, aku tuh njukuk eneh. Sumpah ki entek, guys. Entek sih. Rexona 1 kali pakai. Aku gak nek boleh pakai kok iki gimana? mah piye nek pakai? Coba praktekan. Di sini. Iya. Klambiku tak coplok dhisik. Heeh. Anggone ning kene. Ya bener ngakune ning kene ora mungkin mbok lebokno irung kene ki ya ora mungkin Intan. Tapi kapasitas awak nggawe emosi iki mang iku wis ping loro. Iki mang bagi pemirsa cek sakmene coba ki mulai keluwambi, Duk. Baru Awan sithik ya, awan sithik ketekan iki. Bocah sodron kabeh iki kok gak kudu emosi. Aku wis mboten. Kula ngoprengi Ibu Yuni Sarah, guys. Aku cek enek jalanan mangkel. Lah yo ki mah iki tak curahkan mangkelku tak ompokno sandal wis rondok plong. tapi wis plong tenan ki Bu, atake mek fase iki dinanten aku ki. Urung ketoke. Apa suwe guter ganti? Aduh, wis gak wis bismillah ya Allah muga-muga paring sabar, Sehat. sehat. Amin. Semangat terus. Aku ki bentino hari-hari ku ki ambek Intan ngene iki lho, Nduk. Mas Sami digawe piye ya? Digawe atiku ki selalu mbah ra iso mbayangno aku tenan kok ya. Muga-muga di luar sana sing dititipi Allah anak yang spesial dan anak yang sangat-sangat salehah seperti ini. Muga-muga paringi sabar, panjang umur, rezekine lancar wis ngono. ya rabbal Soale nek ngalami dhewe iki ya Nduk, ngalami dhewe iki walah. Rontok rasane. Ih, ngono. Berarti adalah Ibu is the best, guys. Lah piye neh Nduk, les dititipi Nggih lah. karo Allah karunia terindah kok ngene mosok piye apa ya Allah kula nyuwun ijol ya ora mungkin nggone Lahul Mahfud kan ya wis dijelasne ke pokoke Yun anakmu kedua iki sok mben laire dina iki pukul iki wedok neh iki sok mben awakmu pokoke catetane iki kudu diparingi sabar kan nek gak sabar ya mbah mungkin ngono. Intan jajane karo ibu sayang apa ora le? sayang. Nek sayang ada dikandani kuping tengen metu kuping kiwa ngono ki piye? Tidak tahu. Tahu. Tak lebokno neh ya. Ning jero sak. Enggak mau. Sudah ibu jangan marah-marah. Ibu tercinta, kan dia mau tak prank. Kula asline nggih mboten duwe utang. Rentenir ya. Ya Allah ndak sepurane ya aku tak kira awak tukaran karo Mas Wahid. Buatan Ya Allah, tukaran karo maratuwa, tak kira tukaran karo sapa aku ki ngene lho. Ibu sampai ngesakno sampai nangis bisik-bisik dek mama. Ngene lho Nduk, enggak ngono kan Hmm. ora. Nah, Jenenge wong mesti duwe kisah ngono kuwi iki eling ndek jaman biyen. Mas kan nek tau ngrasakno sing pernah dialami ngono kuwi iki dadi eling sing ora-ora ngono iki mesti kok wong iki insyaallah renyuh ngono iki terus sak isone yo ditulung ngono. Sak isone, sak mampune. Lah nek pamane mang aku terus terang mbok kon nambahi neh ngono yo sajane eneng tapi kan yo piye yo Nduk yo. Yo gak piye-piye ya aku piye nek jelasno iki susah pokoke. Kudu kono Mbak Indah neh sik tambahi Nduk ngono. Oleh jenteng. Tapi sekarang dapat hadiah. unboxing. Ya ibu. Bermarah-marah unboxing. Ini dari Mbak Mbak Inca. Mbak Incas. Buat Ibu. Ya Allah, Buat keluarga kan bilang. Ya. Mbak Inca tak delok iki
Mbak Inca sih ya bukan hanya keluarga Kendilan dan keluarga Barongan dan keluarga Tapi Super. semuanya. Banyak yang sudah di channel-channel yang lain yang kecipratan rezeki dari Mbak Incas itu luar banyak biasa nggih, Bu. berupa rezeki dari makanan atau ngelarisi dagangan. Luar biasa. Yang saya lihat di channel-channel lain Mbak Incas tak aku tidak hanya di keluarga Super atau Barongan saja. Tenan pemirsa aku megak ero dhewe. Iki kiriman dari Mbak Incas. Ya Allah. Diratan semua Mbak Mbak Persembah nuwun nggih Mbak Inces yang asli Surabaya yang saat ini mungkin sedang merantau di negeri jauh nggih. Ya. Mugi-mugi panjenengan senantiasa pinaringan sehat walafiat. Amin. Pinaringan rezeki sing berkah barokah nggih Mbak. Amin. Lancar ya Nduk ya. Rezekine lancar dari berbagai arah. Amin ya rabbal alamin. Semoga itu Unboxing. Tak unboxing ya Nduk ya. Ya. Unboxing Mama. ngeprank ibu. Bar iki tapi ya tak prank. Ojo Nduk aku ki. Masa ngomong nang kamera? Juga Yo, jadi gak peti ya. Lah nggih. Wow. Cantik. Ibu Yuni. Oh, ada namanya. Makja dapat Bu. Makja dapat. Mama Susi juga dapat. Ini satunya siapa? Dek Susi. Bunda Dewi. Bunda Dewi. Bunda Dewi. Buka ibu. Ya. Ibu Yuni kula buka Iya. sing kiri Nek Mama sampai- Susi masih Kayaknya ada dipati. hijab ini. Ada hijab ini. Iya, hijabnya semua. Gak apa-apa Bu, ayo semuanya. Saya ikut komedian dosen Makja. Ini Mama Susi itu Bunda Dewi. Kok dibuka? Mama Dewi. Ini punya ibu. Ya Allah sehat tapi Api. segi Oh, segi empat. hubungan segitiga ini loh untuk masuk ke ibu. Nggih, ngetok. Biru ya. Coklat. Biru gak ono iki. Ibu Masya Allah. Ibu. Coklat susu iki. Cantik. Iya. Piye ki, Dok? Bener tuh, bener. Ini kan. Walah, jos Bu. Jos. Ya Allah matur suwun, Mbak. Tinggal nek ngaji pengajian. Pengajian. Buah iring-iring. Buah iring-iring nganten yo apik. Jos, Dok. iring-iring nganten apa? Kemarin aku buah mek karo ning samsate nganggo nggone Mbak Intas ya tan sing tak ketokno nggone Mak Malem ya tan kan soalnya kedawan tak ketokno nggone Mak Malem. Apa ibu kelambene kok, Bu? Iya, Le. Wih, pas. Pas Mbak Inces. Aduh, guys, ibu. Jakarta iki ya. Kan apa dijak Makja pewang nganten. Walah ibu janda terdebes guys. Walah berkilau nek ning dalan ora. Karena ketake wedi deh orang. Kesaan dong. Ora Bu, maaf ya Bu. Coklat. Niki sing buat Makja. Ibuke enek meling-melinge, guys. Ini ibuke kok tono. Oh, enek hijabnya ya. Nanti biar di unboxing guys. Oke. Nanti biar dianterin ibu dan masuk konten ibu. Kalian jangan lupa saksikan konten ibu Ibu. guys. Ya. Ditonton terus. Iki Makja yo warnane apik, guys. Iki warnane apik, guys. Iki jane sing Langsung ngetokno Mbak Incas mboten sang ngetokno. terus Kasih Iki cantik. iki walah Bu iring-iring gak jos niki walah. Langsung Iring-iring teng Jakarta, Bu. dalan-dalan ngerti bisa. Kok pikir harus ngenten niku. Udah walah. Nek wajah kayak gitu. Ibu Yunisara kok. Dia bikin loleh. Ibu cantik gak? Iya cantik. Cantik? Cantik. Kayak Teh Nini bojone anu Agim kan kan Wow. bojone nek ngene ya. Ya toh Teh Nini kan ngene lah ya. Iya Dok enek ngene aneh Teh Nini enek mau Gak roh teh Nini sapa teh Nunu sapa. Teh Nini lho gak roh le. Boten ngertos wong kula ngertine Bexi. Iya. Oh. Tidak ada. Masa Teh Nini gak roh bojone Agim ya. Boten ngertos, Ibu. Oh alah. Rame Selena Gomez sama lagi. Mana sapa neh yang ra roh Bu? Kenal per artis-artisan. Karena tak kok kene sik gak apa-apa. Iki kan tanggone gak buri ya. Lah Ibu. Ibu janda bersinar. Walah. Cantikan. Jadi tadi berpesonane, Bu. Walah. Masa gayane ngene, Bu? Kok kayak nari ya? Jengken Bu, foto
kok iso ora ngetokno nduk delok pas yo. Pas banget Mbak Inces ukurannya di sing warna kan rodok putih enek. Rambutnya kayak rodok tak ketokno sithik. Tak ketokno tok. Soalnya kegawan nggih. Tapi jadinya bahannya sama kayak baju lain. Iya. Ya Allah Mbak Inces, apik banget. Mbak Inces apik. Super baik banget Mbak Inces. Terus Niki daster buat Makjam. Mungkin sekalian ibu paringnya Dari yang ini dari Mbak Nita juga. Mbak Nita. Iya. Sik yo Dok ya. Emang sing Mbak Intes. Mbak Nita. Oh ditulis Ditulis, guys. Kuwi sing Mbak Inces yo. Ditulis guys aku pegang. Ibu Nita. Mbak Nita Iya, ya. Iya untuk Makjam. Mungkin bagi kayak nomor Iki ibu Mbak guys. Inces. Rumah Makjam. Iya, iya. aku memang aja melok. Oh, sik untuk sore Makjam. Terus yang iki Mbak Inces. Mbak Iya Inces. ki apal Dok nek iki apal. sing apal, sing Mbak udo iki sing udo Mbak Dita dadi kei anu kei bedonan ya. Sing Oh, aku iya. plastikan dari Mbak Inces yang sudah udo itu dari Mbak Nita. Iya, wow, Masya Allah rezeki guys. Kemarin aku yuk kok Mbak Nita yuk kemarin kan yo tahu loh Mbak Nita kuwi malah aku lali Mbak Nita Tilana aku Mbak Nita Talia kae lho. Gimana rasa jinggo ora gelem dicoplok ngono iki? Tinggal terus ya. Ya Allah. Ibu Haji Yuni Sarah. Bu Yuni ngono. Yuni cantik. Bu Yuni, Bu Intan. Bu Intan tok Ini ya. siapa ini? Bu ini Bu Maaf, Indah. Bu Mbak Indah. Moga Mbak Indah. Mbak Indah ya. Mbak Indah. Iya, nek Ibu Intan berarti Intan nek dikandani Bu Harus Yuni kudu manut, turut ya. Aja denger kuping tengen, berobos kuping kiwa. Les Nek buah dulu. Jos Bu. Bu Bu, perasaannya ngaji ya. pripun Bu tak pring. Tapi nek kula ngampil atane jenengan Insya Allah nek pas enek pancen juga apa Dok? Aku tapi juga, juga. ya maksudnya ngene lho pemirsa. Ya bukannya hanya Mbak Linda memang ki alasannya tepat dan aku wis mengenal orang itu. Insya Allah aku lilalan legowo pemirsa karena di saurung-urunge iki ya tak rewangi nganu iki aku beberapa kali ditipu maksudnya aku nyileh tak rewangi tak jukukno nganggo namaku engko benulan 1 bulan pertama 1 bulan kedua ketiga apik bar kuwi terus ditinggal minggat terus aku nerusno karena itu pakai jenengku jadi dari kejadian-kejadian itu aku jadi rondok wedi ya bukan arep dino pelit aku gak masalah trauma terus yang kedua aku ya pernah ya Dok maksudnya ki hanya sebatas kenal Bu maaf, pampers anak saya habis, suami saya belum gajian. Aku pinjem, pamannya senomial sekian. Nanti tak kembalikan. Ndak kata-kata tak kembalikan itu tak eleng-eleng sampai jenis ini kan utang ya Dok. Sampai saat ini sudah 1 tahun yang lalu, ada yang 2 tahun lalu, tapi zong. Terus aku malah diblokir. Iku yo ono. Jadi kadang mohon maaf kalau ada yang DM atau apa ning Bu Yuni kadang nggak tak respon dengan kata-kata sing bijak bukannya apa-apa. Aku kadang saat ini nek dijaluki iki kadang dadi ora anu nduk, ora patek respect tapi nek aku dari hatiku sendiri aku seneng ngekeki nduk. Maksudnya ya seneng-seneng tapi nek kadang enek wong sing sampai Bu aku ngene malah dadi ora patek anu nduk. Aku ki ngene lho Dok. Ngekeki iki karena atiku ngono lho, bukan karena aku dikongkon. Bu Yuni kan kudu mbok kayak aku malah gak iso. Mamane atiku dhewe, atiku aku kepengen nganti wong kae ya saanuku tak kirim langsung ngono. Gak pengen nek langsung dikongkon atau aku dijaluki ngono ki aku kadang gak seneng ngono lho. Mbah aneh aku iki. Tapi nek kok atiku dhewe aku malah gak dede. Ya Allah, baik banget. Ya gak usah mbok puja ora perlu ngono kuwi wis pokoke sing penting ki aku sak ikhlase hatiku dhewe, sak grenteke hatiku dhewe ngono. Ya wis atas Pak Bos. Mbak Inces lunjak Ibu Rara ya. Atas Pak Bos. Lunjak, caki lunjak. Maksudnya guyon guys. Iya. Lha nek mbok tuku jajan leng kok. Boten Bu ya Allah Bu aja.
Boleh tenan guys, rungu. Alah, Aku lagi mis mending santos ora- Pak Bos. Ngaku sampe sampe tak suntik lho kowe kok. disetik lho kula mungkin pun bendin Wes ora sah. Ora apik. Elek cilik. Puniki warnane napa, Bu? Ijo. Oh, ijo. Saya ambek ibu ijo. Niki nggih kuning. Iya, wes. Wes Alah, aja lah, marah sing ora-ora mbek adik-adik Ya, malah aja urung di- wayahe. belum Sukma, wayang. Rara aja Sukma. dirungokno. Nek Sukma niku malah guyu-guyu Bu ning pas. Kula ora krungu, Bu. Ya wes Iya, apa, Bu? Ngomong apa, Bu? Mbah kuwi. Kalau ih. Ya Allah, Mbak, matur niku suwun udah, ya, Dok, ya. Matur suwun kali Mbak Inja. Iya, maksudnya gini loh, Dok. Matur suwune karo Mbak Linda dan kawan-kawan ini karena sudah meluangkan waktunya, menyempatkan waktunya ngeterke amanah dari Mbak Inces dan untuk Mbak Inces ya, dan juga Mbak Nita yang sudah memberikan rezeki kepada kami. Moga-moga kebaikannya panjenengan Allah ingkang bales nggih. Paringan rezeki sing lancar, berkah barokah nggih, Mbak. Ini ya rupanya senang ya Bu. Sehat selalu nggih Mbak Inces, jenengane ya Allah di mana-mana selalu menebar kebaikan. Moga-moga kita semua bisa meniru kebaikan-kebaikan dari pemirsa yang selama ini wis baik. Ngono lho. Aku juga terima kasih untuk Ibu Intene. Maaf belum mengganggu aktivitas hari ini. Ya, malah tak prangi lek demik, guys. Ya. Malah tangisan. Ojo, Malah ojo, tangisan. Ibu sampai melo nangis. Ya Allah, Mbak Linda kan cara mana serang wong tuwa apa ditukari Oh, Mas saya Wahyu. senangku. Ditukari wong tuwa ngono pikiranku iki kan nek malah aku mang otakku ngene. Ape minggat rene ning otakku mang lho. Tak kira ki ape kondose. Kula ditukari Mas Wahyu, kula angsal Bu maksudnya minggat ning kene lho cara ngono ki otakku ngono. Ya ibu Tompo, tak guys. tompo. Oke. Langsung nek awak emak pamane sapa ya sing wis tak anggap kok keluargaku nek duwe kesusahan aku melok turu ning kene utawa melok mbek aku monggo ndang. Aku ngono. Tenan ndang lho, kamar nanti nggone karek diresiki tok kipas yo enek, anu enek yo tan yo wis diresiki tan terus. Ngono, wis malah enek kancane monggo lho monggo ndang rene aku ngono. Ya sengko maem bareng ibu sak onone mbek ibu. Ya Allah, baik Wis banget. padha-padha nduk kok dina ya nduk yo tetep Iki semangat. pokoknya sehat terus. Aku matur suwun. Sabar, ususnya sing dawa ya. Iya ora dawa ya tak sembung dhewe. Kulaan sabar kuntek kulaan neh. Pokoke ngene nduk ya, Ibu matur suwun wis bantu Mbak Indah, bantu keluargane Ibu. Melok makarya, muga-muga yo ngene nduk ya dongakno Ibu ki awakmu sehat kabeh. Amin. Pamane enek masalah ya nang dirembuk bareng-bareng aja sampe dadi tukaran, aja sampe ana grundel ning gurune. Bar diomongno. Aku gak cocok mbek Mbak Rara ngene-ngene. Wis Jadi bar. kan pelong ning Aja ati, sampe kalau mergawe aja ayo sampe banget. ngene nduk grundel di bawah suasana aku ning gone ngarep kamera, awake dhewe kan berinteraksi karo orang banyak. Kok terus siji mecucu ngono kuwi aku sing wedi, Nduk. Wah, enek opo iki kok cacah kok ulate ngene. Kadang aku krasa, Nduk, nek omah. Iki enek opo ya ketok kok kaya bersedih ngene-ngene. Nek Serasa gitu. aku ora tak rasakno. Sing aku rong pernah ndelok mimike sedih ki sapa? Mendres ralala. Mbok sedih mbok ora mbok untune lara ki wis geyal-geyal Tapi Bu, dia itu baterai filter terus. Andar ya dicasi terus bek ya, Dok ya. Bek. Andar. Gacor. Ora tau nek gak muti ora tau. Aku ki tak Koyo koyoki. nang guyu Tak wae. koyoki piye ngono kuwi Dek yo jenenge wong kan beda-beda ya Nduk ya. Enek sing sensitif dijak guyon, kadang enek sing ngrasa kene wis bar-bar. Engko terus kono mungkin ijek lara ati nek kuwi gak Nduk mbah kuwi atine ki Dia Selalu langsung full. atine ki kok batu Bu, bata. nek malah tambah gacor, Bu. Mute ki malah tambah Malah briye gitu loh. Ora tau turunin atau Bu ya Allah. Ya Allah, pemirsa, cowok mana leh Nduk sing mengemohimu sampai kamu mengemohimu sampai kamu putus cinta Ya Nduk. Allah, Ibu terima kasih ya. Kasih. Engko tak ning gone makja sore-sorean. Mau ben istirahat kesel awake. Bar ndek bengi bar jenang. Jenang wajib nggone bucare pesenan. Ngantek Oh, bengi. pesenan. Ngantek jam 11 bengi lho. Wah. Gawe jadah mbek jenang ndek mbek apa wajib ngono ki mau gak cerita. Ki ben istirahat sik engko aku paling jam-jam sore untuk adem aku pulang. Ya wes guys ya, terima kasih. Makasih ya, Ibu. Selamat Iya. Anda menonton hari ini. Itu ngono ya, Dok. Langsung cikas
Mas. Cetek. Ngerti tomo ta? Tomo tinggi langsung cetek ngono ya kan dia. Guys ya, pokoknya ditunggu konten selanjutnya. Selanjutnya Kita mau ngapain aja? Pokoknya bertiga. Pokoknya dicoba dibuat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.